Sudah lama bakulan online tapi ndak bisa baca Google Map. Ada yang sama dengan saya? Jadi lah aku ke enak pelanggan baru sing tumbas yang ngirim Sherlock. Lalu tak tolak guys. Ngapunten jenengan paringi arah-arah rumah mawon. Bakule iki mendo lek kon maca Google Map. Pernah satu kali keminter guys ngantar pesanan ke pelanggan di daerah Ngunut, ora nyuwun arah-arah rumahe, wis to mek mubeng ning daerah Ngunut, mulai dari kantor polisi Ngetan, terus pasar sapi Ngalor, Ngulon, balik neh ngidul, lapangan Ngetan sampai ke pasar sapi neh. Ya Allah guys, tenan mek munyer ngono kuwi. Sampai bajune telas ki lho, ora cetok-cetok omahe. Apalagi sing tumbas ki diteleponi ndak diangkat-angkat. Dadine ya mek munyer ae ngono kuwi. Akhire piye? Akhire ya pelanggane nesu-nesu. Lah wong pesen kok ora diterteri. Sejak saat itu aku wis ora menerima Sherlockan. Lebih baik arah-arah rumah terus dipoto bagian depan rumahnya ngono wis muarem aku guys. Terus mengko lek ora ketemu-ketemu ya pilih takon karo wong. Jarene malu bertanya ki sesat di jalan. Betul kan guys? Wis to lek aku ki panggah penak takon wong daripada diparingi Sherlockan. Belok kiri, belok kanan. Walah mbuh ora paham aku.